Wah, gah. Kok gah piye to, Kang? Ngawa. Pak Dianoman kesel, mungsuhe aku. Moh. Kowe wong nekat kok nekat piye to? Ya, lho iki. Nek karo Pak Dianoman kae wancen nek wis muni nesu ngono kae angel dicandak. Nek aku gampang dicanda. Yuk, Glut yuk. Yo. Kowe apa sih? Kowe apa aku sih sing ngantem? Malut. Wah, padake padimu. Yo, derek. Aku sih malut, apa kowe sih? Manut. Nek cara anu Antasena nek Glut iki rasaku kan pola. Sithik ning Temonjo. Iya, aku yo ngono, sithik ning Wareg. Yo ngantem sih. Lho. Nek mutar aku malah matur nuwun karo sampeyan. Ya wis. Patiku disengkake karo Pakdiku. Yo, sampurnake karo Pakdiku. Yo. Pecah siramu, nganti pecah aku mau guru karo kowe 20 taun. Yo. Ayo. Ayo. Semela, ora usah dadak omong ngono, gek bres ngono. Lho iya, mati kowe. Yo. Put. Ayo kon ngantem kok. Wis. Wis to, wis. Ora ngerti ora. Gentenan. Gentenan to iki. Gentenan iki jago kok. Jago kok mau gentenan. Padha-padha Senopati kok gentenan. Oh, aduh, mati dia lho. Toto-toto ya Pak Di. Oh. Iki bar tak ngantem sirah sapi iso pecah. Wah, cangkeme. Mulai pecah tenan, ora iki meng ngomong kok. Wah, ya sapi ro aku beda, aku pangeran Pati wadake sapi Allah. Merah ya. Rame iki. Rame. Aku diantem ora apa-apa, kowe diantem ya ora apa-apa. Jandol. Yo, iya. Ngene iki lho, perang iki sakarepku ya ngene iki. Rasaku kan pertingsing, rasaku kan gedabikan sing dadi mantep be. Rame yo, ben tekan jam 2 mbok ben ayo. Nyo. Wah, toto oke. Oh. Waduh. Ngopo kok ngloyori? Ora. Ngloyori apa? Wong ngadegi padha kadang kala sok gedegling sikile barang kok. Blas ra ngloyori. Nyo. Wah, seneng aku nek entuk mungsuh ngene iki seneng tenan aku. Kok saya liri? Ora wae. Arang drame ramune kok. Oh, ya kene gede. Oh.